Semoga sami santo kita bangun dari panembah sesarengan. Soro kita mulakan kepidungan itu yang menjadi 300 itu poso ingkang kaping pisan. Pasaman keaturan gimana? Krijaning ponco sembah bekti dinten menika ing ayoman ing Yuang Trinity Suci, Yuang Rama lan Yuang Putra lan Yuang Roh Suci. Amin. Katuran lenggah. Para kinasih sembah bekti kita menika kasusukaken secara mirunggan kanggé mangahi bagya dawuhipun anak kita Panji Ardita Yudara Hesti kaliyan Putri Ida Padmasari. Semangga mratelaken sembahyang cipta srana sembahyang. Duh Gusti Yesus Kristus ratuning pasaman suci, kawula tiyang dosa nyuwun sih kawelasan dalem. Duh Sang Immanuel Patmonunggil minangka sumbering kabingahan tumrap sedaya tumita. Mirunggan wanci menika kangge anak kawula kekalih Panji Ardita Yudara Hesti kaliyan Putri Ida Padmasari ingkang nyuwun binerkahan dawuhipun ing satengahing jagat nandhang kaprihatosan amargi pakebluk Covid-19. Duh Gusti kawula saestu nyuwun sih wiloso paduka kangge para korban pikantuk libur lan kegiatan, para tenaga medis ingkang dados cucuing jurit nampiya daya linuwih, lan para pangreh pangbating praja kaparingana kawicaksanan secara mirunggan ing tlatah Kabupaten Purworejo ingkang sampun gumrih gamsai tatanan normal anyar. Kanthi krijaning panembal ingkang kawula sami tindakaken, mugi handayana kangge rahayuning sedaya tumita. Wah malih mugi nyasmitani pangluaring jagat saking panandang amargi Covid-19. Ing asma Tuhan kawula nyuwun. Amin.
kita nampi waosan suci saking suratipun Rasul Paulus dumateng pasamuan ing Efesus bab gangsal ayat 21 dumugi 28. He para wong wadon, manut mituruta marang bojomu dhewe kaya dene marang Gusti. Awit kang lanang iku sesirahe kang wadon kaya dene Sang Kristus iya sesirahing pasamuan. Iya panjenengane kang jumeneng pamartani sarirani. Awit saka iku kaya dene pasamuan sumuyut marang Sang Kristus, mengkono uga para wong wadon marang kang lanang tumrap ing sambarang kabeh. Para wong lanang padha tresna marang bojomu kaya dene Sang Kristus anggone wis ngasihi pasamuane nganti masrahake sarirane marga saka pasamuan iku supaya dadi suci sarana diresiki nganggo padusan banyu kang kinantenan pangandika. Sarta kawan mengkono banjur dipernahake ana ing ngarsane wis katon mencorong tanpa cacat lan ora jengkrut sak pituruti, nanging wis dadi pasaman kang suci lan tanpa cacat. Mengkono uga para wong lanang padha kewajiban tresna marang bojone kaya marang awake dhewe. Sing sapa tresna marang bojone iku awake dhewe kang ditresnani. Mekaten sabda dalem Gusti rahayu ingkang mirengaken nilingaken lan nyuraos ing salebeting batos. Pinujiya Gusti ning dumadi. Haleluya. Pasamuan ingkang kinasih, wanci menika kita nampi wedharing pangandikanipun Gusti ingkang nyawisaken anak kita kekalih Mas Panji kalian Mbak Puput kanthi rahirahan nguri-uri prasetyaningsih. Prastya menika ingaran janji nalika kapratelekaken ing ngarsa dalem Gusti ing dalem pamujan inggih papan sinengker lajeng sineksenan titahing pangeran njalari janji menika dados suci. Kok saged mekaten? Prasetyaning manungsa dosa saged ingaran janji suci liripun kados pundi. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih, perkawis menika boten uwal saking katresnanipun Gusti piyambak. Nalika katresnanipun Gusti tinampi dening manungsa, Hyang Roh Suci kaparingan papan mirunggan ing driya. Pratelanipun manungsa ingkang mrentul saking ati menika dados suci amargi katunggil dening Hyang Roh Suci. Supaya dadi suci sarana diresiki nganggo padusan banyu kang kinantenan pangandika. Menika dayaning padusan suci utawi baptisan ingkang jalari Hyang Roh Suci pikantuk papan mirunggan ing manah
Dayaning Hyang Roh Suci menika ingkang njalari janjinipun Mas Panji dumateng Mbak Puput lan koso wangsulipun saged winastan prasetyaningsih janji katresnan ingkang suci amargi nalika kapratelaken kedayan Hyang Roh Suci inggih roh ing katresnan. Mila nalika janji kapratelaken mandani tumurune wahyu jejodhoan kados ingkang sami KSI ingkang njalari Brayat Basuki. Iki jangkep nggih. Pak Wahyu wonten, Bu Esti wonten, Pak Basuki nggih wonten. Lan menika ingkang winastan Brayat ingkang tampi Nugroho. Pak Pur nggih wonten. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih, amargi janjinipun pinanganten kekalih menika suci ingkang njalari tumurune wahyu jejodhoan mila pantes tansah kauri-uri lah kados pundi caranipun. Para wong wadon manut mituruta marang bojomu dhewe kaya dene marang Gusti. Para wong lanang padha tresna marang bojomu kaya dene Sang Kristus anggone wis ngasihi pasamuane nganti masrahake sarane marga saka pasamuan iku. Kenging menapa nuri-nuri prasetyaningsih menika tuhu wikatos. Bapak Ibu pasamuan menawi kita nate mireng cariyosipun Albert Einstein, ilmuwan ingkang kondang sanget. Nggadhahi cariyos ingkang ngiramaken ingkang damel gumun. Kawuning ngono senadyan semahipun menika miturut cerita kula mboten nekseni piyambak menika. Cerewetipun naudzubillah saben dinten prasasatipun Albert Einstein menika tuwuk sarapan uni. Sinten mangke pun sarapan uni? Mboten wonten nggih. Wah nggih puji syukur mboten tahu sarapan uni. Kula nggih aman mboten tahu sarapan uni. Nanging mboten wonten niat kangge Einstein menika megat bojonipun. Piyambakipun milih nawasaken wekdal ing laboratorium papan panaliten ngantos manggihaken rumus ingkang dayanipun ngidap-idapi IMC kuadrat ingkang sami sekolah mesti paham menika rumus IMC kuadrat. Rumus ingkang mentokaken peradaban jagat. Saking rumus menika saged nglairaken maneka werni kemajuaning teknologi menika gara-gara Einstein damel tata gesang sangsaya maju. Sinaosa rumus menika ugi dipun angge ingkang boten sae nggih menika kanthi wontenipun bom nuklir ingkang njalari katiwasanipun tiyang kathah. Nanging estunipun nuklir nggih saged dipun ginakaken kangge pembangkit listrik ingkang maidai menika pancen gumantung kaliyan manungsanipun. Nah, Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, cobi menawi Einstein menika gawanipun boten cerewet. Tentu boten saged nglairaken rumus. Lah menika satunggaling contoh pranyata tiyang ingkang setya kaliyan janji menika saged manggihaken bab-bab ingkang kineker. Menika pancen pengorbananipun Einstein ingkang kaliyan keluarganipun kados kawula dadosaken ing ngajeng. Menika namung gambaran tiyang ingkang setya kaliyan janji sinaosa ngrekaos lan amrat tetep wonten berkahing pangeran ingkang boten kanyono nalika tiyang boten semplah indriya.
Ning kula pitados Mbak Puput mboten cerewet iki kados bojone Einstein to nggih. Terus Mas Panji mboten nggih, bedhane panjenengan. Mungkin panjenengan mboten perlu teng laboratorium nggih. Mboten perlu tiru-tiru Einstein. Pasamuan ingkang kinasih intining piwulang muri-uri prastyaning sih kanthi sakatoking griya menika mboten badhe muspro. Sinaosa inget ingkang janji prastya menika tetep manungsa dosa mila awrat ngraosaken awrat wonten maneka warni pepawon menika mboten napa-napa sauger kita tansah enget kaliyan wilasanipun Gusti menawi kita ngetok sakatoking griya menika mboten badhe muspro angin kita nguri-uri prasetya ningsih sauger kinandenan raos pitados dumateng panggrahing Pangeran. Amin. Katuran jumeneng sumangga nyurasa sadating pasaman suci laras kalian pratelanipun minangka tandha kita nyengkuyung sedyaning calon pengantin kekalih nampi berkah kanthi ngucap mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit lan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra panganting Gusti kawula ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palingan. Ing tigang dintenipun malih saking antawisipun tiyang pedhah lajeng sumengko dhateng ing swarga pinarak wontenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngakhiri tiyang kapisan kaliyan ingkang pedhah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangapunten dosa rangipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Pasamuan katuran lenggah. Bapak Pandito kados sampun dados kersanipun Gusti. Kawula kekalih sampun sami milih minangka rohan ingkang sembata anggen kawula sami bangun brayat. Mila nuwun dumateng Bapak Pandito mulih resmekaken kawula dados garwa lan semah miturut pranataning pasamuan suci kanthi lumadosing berkah daud suci. Kawula tampi atur panjenengan kekalih pasamuan suci dikasih karendosa nderek nyengkuyung sedya panjenengan. Sumangga sami cumawis tumrap lumadosing berkah daud suci. Kasuwun kanthi raos hormat para suci saged ngampi-ngampingi pengantin kekalih. Sedherek seksi ingkang kawula hormati, menapa wonten bab ingkang dados pepalang tumrap calon pengantin kekalih anggenipun badhe gesang imah-imah. Kados pundi wangsulan panjenengan sedherek seksi saking Mas Panji? Sahabat kula boten wonten Bapak Pandito. Mila kula nyengkuyung panjenenganipun calon pengantin. Kados pundi wangsulan panjenengan sedherek seksi saking Mbak Puput? Saking pangapunten kula
Boten wonten omongan setunggal menapa. Matur nuwun awit paseksi panjenengan sakmenika saged wangsul ing papan palenggahan. Calon pengantin kekali, sakderengipun panjenengan damel putusan kanthi gesang bebrayatan. Menapa panjenengan estu-estu saged nindakaken timbalanipun Gusti mbangun brayat ingkang tinangsulan ing tresnanipun Gusti kados kaindahaning brayat ingkang kawartosaken ing kitab suci. Kados pundi wangsulan panjenengan kekalih? Inggih kanthi gumala ing manah. Puji syukur kunjuk Gusti tumrap pratelan panjenengan ingkang sineksenan dening sedaya pasamuan mila wiwit ing dinten menika Buddha umanis Surya kaping 21 wulan September 2021 Panji Ardita Yudara Hesti kalian Putri Ida Fatmasari kula tetepaken anggenipun jejodohan minangka sigaraning nyawanipun Panji kangge puput lan puput mungguing Panji ing asma dalem Gustining dumadi inggih Hyang Trinity Suci Hyang Rama lan Hyang Putra lan Hyang Roh Suci. Amin. Kangge ngantepaken anggen panjenengan jejodohan monggo setunggal-setunggalipun sami mratelaken prasetyanipun. Wonten ing ngarsanipun Gusti Allah kuwi pasamuan Kristen ing mriki kula ngakeni bilih Putri Ida Fatmasari menika semah kula peparingipun Gusti Allah. Kula prajanji badhe tansah tresnani lan mitulungi sarta badhe tansah setya tuhu ing salebeting dinah menapa dene sisa. Tetapi kewajibanipun tiyang jaler ingkang utami kula lan semah kula badhe tansah ngabekti dhateng Gusti Allah lan gesang suci kanthi netepi pangandikanipun. Wonten ing pangasanipun Gusti Allah kuwi pasamuan seni kula ngakeni bilih Panji Ardita Yudara Hesti menika semah kula keparingipun Gusti Allah. Kula prajanji badhe tansah mesnani lan mitulungi sarta badhe tansah setya tuhu ing salebeting dinah menapa dene pisan. Netepi kewajibanipun tiyang estri ingkang utami. Kula lan semah kula badhe tansah ngabekti dhateng Gusti Allah lan gesang suci kanthi netepi pangandikanipun. Pasamuan ingkang kinasih kita sedaya sampun mirengaken prasetyaning sih anak kita kekalih. Semoga kita sengkuyung kanthi nyuwunaken berkah mirunggan saking Gusti. Pasamuan katuran jumeneng kita ngrepekaken kidung nomor 3.
asma tuwin moho mirah ingkang sampun nunggalaken panjenengan kekalih srana ningkahan tansah mitulungi sarta nyagetaken panjenengan kekalih mbangun brayat ing sabeting katresnan lan karaharjan awit berkahipun Gusti ing asma dalem Yuang Rama Yuang Putra lan Yuang Roh Suci. Amin. Sumangga sembahyang. Duh Gusti matur nuwun awit dumawah sing berkah tetepan daud suci kangge anak kawula kekalih Mas Panji kaliyan Mbak Puput. Nuwun dayaning Sang Roh Suci mitulungi brayat anyar menika anggenipun muri-muri prasetyan ningsih. Jero prasetyan menika ingkang nggugekaken kekalihipun manggihaken sawetawis kabingahan tuwin kabegdaning gesang. Mila lestantuna Duh Gusti berkah ingkang kados mekaten menika ingkang tansah nuwuhaken kabingahan nyilekaken katresnan ing asma dalem Gusti Yesus Kristus kawula nyuwun. Amin. Kita badhe nyeseri pinanganten kekalih menika samijine masang kaotika minangka tandha tresna sejati pasamuan katuran lenggah. Kita badhe nyunaken berkah kangge kaotika ingkang dados lambang katresnan lan kanthi kaotika menika mugi brayat anyar menika tansah sinau basaning katresnan. Kita sarmi sumawing berkah menika kanthi ketaaken kidung lamun kula anglampahi. In the
Duh Gusti, kawula nyuwun berkah kangge kalpika. Tandaning katresnan sejati tumraping Mas Panji dumateng Mbak Puput lan ugi tumraping Mbak Puput kangge Mas Panji. Yuang Roh Suci, roh ing katresnan manunggal kaliyan kalpika menika temahan ndayani kangge brayat anyar menika membangun endahing katresnan sejati ing satengahing gesang bebrayatan. Ing asma dalem Gusti Yesus Kristus. Amin. Derek panji sesupe menika lambanging katresnan tulus panjenengan dhateng sederek puput kapasana ing driji manis asta tengenipun. Sederek puput sesupe menika lambanging katresnan tulus panjenengan dhateng sederek panji kapasana ing driji manis asta tengenipun. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih, lah menika brayat anyar ing satengah-tengah kita Mas Panji kalian Mbak Puput. Monggo panjenengan tampi, panjenengan tresnani, panjenengan dampingi supados anggenipun brayat anyar menika mbangun gesang brayatan tansah ngambah margining sih rahmat kadayan sembayangi pasaman suci kajeng kuyung dening kita sedaya. Sami neng kuyung nggih Bapak Ibu para kinasih, matur nuwun. Minangka tandha peladosaning pasaman kangge anak kita kalih menika badhe kapasrahaken piagam nikah gerejawi dening Ketua Majelis GKJ Karangyoso. Panganten saged kundur wonten ing papan palengganipun. Aturan indah. Aturan lenggah.
Bapak Ibu pasaman ingkang kinasih, tuhu mbingahaken kita nyekseni anak kita kekalih meratelaken janji suci nampi berkah daup suci. Semonggo kapengenaning brayat pinanganten menika kita sengkuyu kanthi sarengan sami misungsung dipun wiwiti dening pinanganten sekali lajeng keluarga lan pasaman kairingan gending kidung tresna. Pinanganten katuran mangga, semoga kita menunjukkan sembahyang syukur. Duh Gusti keparenga nampi bisungsung tondo atur pamaturnuwunipun pratipun Bapak Ibu Sapon kaliyan Ibu Estir Mansiningsih amargi berkah daup suci ingkang tinampi dening anak kawula Putri Ida Fatmasari kaliyan Panji Ardita Yuda Rahesti. Lestantuna kapingan menika lan binabarna dumateng sagung titah dumadi. Kawula nyuwun. Duh Gusti, parenga berkahi saha males kasayanipun tiyang sepuh kawula ingkang sampun kula wentah kawula kanthi kebak kapisan kaganjaro yuswa panjang lan kasarasan jiwa raga supados saged ngraosaken kabagian ing yuswa sepuhipun sesarengan putra putri lan wayah dumateng sanak kadang kawula ingkang wanci punika
anyekseni anggen kawula sedodoan keparwa Duh Gusti paringi sapernining sedekah ingkang turah-turah kawula nyuwun. Mugi nirengos sembayangan kawula menika Duh Gusti. Amin. Laras kalian kesel dalam ratuning pasaman suci semoga sarengan ngucap donga Rama kawula. Duh Rama kawengken wonten ing swarga asma Paduka mugi kasucikaken. Kraton Paduka mugi rawuh, kersa Paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rezeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So Paduka mugi ngapunteni kalpatan kawula. Kados dene kawula ngapunten ing tiyang ingkang kalpatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandhaken dhateng pangbudha, nanging mugi sami Paduka walaken saking kiyawon. Awit dene Paduka ingkang kagungan kraton sawisisa lan kamulyan langgeng ing selami-laminipun. Amin. Pasamuan katuran jumeneng. Monggo kita mulaaken nunjukaken kidung 300 kawan foto setunggal. Semoga nampi berkah. Muga musi ing jagat binerkahan ing pangasipun Gusti ing dumadi Hyang Rama lan Hyang Putra lan Hyang Roh Suci. Amin. Berkandok suci sampun rampung kindayani tumrap laning brayat kita sami. Katuran lenggah kita nampeni pawartos saking brayat panganten lantaran pradataning pasamuan.